Iki garenge ya teko nduk. Mongso ora teko bangeten. Heeh. Kene ngadeg kene rek. Ayo. Lu gosek rek. Oh, nggih. Dindingan sih Mas. Lendro Pak tadi menyuruh. Dorahayu. Sowan muna ngerasa ningsun jaluk warta nira apa winan tubta suki wis matura mas gareng kang prayoga Ndang Reng, genti matura. Oh, kula. Pucung wis. Pucung apa arep gambir sapit ya monggo. Wis ora tau nganggo gambir kok. Yo njet-njet ya kena. Ya. Lambemu cocokno karo gender. Wong dicocoke karo karo anape kok kono. Iya piyo. Betul. Tekaku padha rahayu. Among aku atur Mugi kunjuk wonten ngarsi. Mugi kunjuk wonten ngarsi. Karian buri dhewe monggo. Karbo isane mboten langkung kula nderek tasakuran ya kenal. Lho lak Ten langkung. oe. Halah kowe iki muni ngono kok. Oe. Mboten langkung Kula
Digareng. Dut. Anu lho. Napa, Pak? Pelawak-pelawaki apa kuwi anggere apa nglawaki aku no do wedi sebab apa nek tak jak nembang niki do ora wah. Nggih tujune mboten ketang sethithik, mboten ketang pinten taun, mboten ketang pripun-pripun wonten sangu saking Esti Pandhawa. Lah mulane kuwi sing tak jak nembang ya mung siji sampean loro kirun liyane loro wis angel. Nggih ora ketang yak-yakan nggih tetep ketang. Ora yak-yak iki mah ya runtut ngopet to. Nggih nggur sak pucung mrucut mon nggih pun mboten trima gareng. Ha iya. Nggih mumpung niki main teng Semarang Pak. Ya. Nggih. Nostalgia. Heeh. Wis pirang abad mboten main teng mriki nggih. Ya wis suwe. Nggih kira-kira nggih dangu ning pun disyukuri alhamdulillah. Ya. Tasih dipun paringi kesempatan sowan wonten ing Simpang 5 mriki. Iya. Nostalgia. Wah, iku pomo aku ora gareng no aku ki dadi preman kene lho. Dadi preman iki. Lho, lah pun lho kula nu pun matur wong salwangsul urip kula niku kok dislametke nggih kejawi ingkang damel gesang, Ya. ugi profesi kula gareng. Rikala semanten saderenge gareng niku kula nggih klesetan turut-turut pinggir trotoar mriki. Nggih sok anu parkir bareng ya. Nggih parkir nggih, riyen dereng enten WC, pemono WC niku ya jaga WC barang kula. Ning alhamdulillah kanthi profesi gareng kula tekuni ateteken tekun tirose tekan. Ya, betul. Niki riyen gawene nonton tontonan ten mriki sakniki genti ditonton dadi tontonan. Iya. Ning muga-muga aja dadi tuntunan lho. Nggih napa picek apa piye kok. Ya ora to ya. Nggih tuntunan nggih mugi-mugi dadi tuntunan nuntun marang kebecikan. Betul. Heeh. Niki Ya. salut kagem PDIP DPD Jawa Tengah. PDIP DPD Jawa Tengah niki Pak Bambang Pacul rawuh nggih. Urung ketok mau suruh mau nek anu aku ketemu urung ketemuan. Wah kiyen ora rawuh ora cair iki. Ora aku cair demben. Lho yen kepanitiaan pun cair sing tak goleki sawerane kok. Oh alah. Mboten ning niki pun tenggani kalian sederek-sederek PDIP kejawi PDIP nggih masyarakat penggemar wayang kulit sami rawuh mirsani. Diaturke kok. Iki aku yo ngaturke penucik. Ingkang winanti pakurmatan dengan Pak Hendi Wali Kota Semarang, ya toh? Nggih. Awake dhewe bola-bali ning Balai Kota. Nek ora kleru aku ping 4 ya ning Balai Kota Semarang. Nggih. Tahu apa kuwi anu kelirku pedhot barang anu gawang. Nggih, nganu panggunge ambruk. Heeh. Wah, mayang gur 5 menit bayaran penuh. Penuhane apa kuwi anu pedhot kuwi. Oh, gawangane pedhot. Ya ning aku ya paringi liru karo Pak Wali. Nggih, menawi wali kota kula no sipatipun nganu kok. Nggih, diaturke. Tanggung jawab. Piyayine alus ngenek ngendika ora kemrungsung mentes kena dirungokke kena dirasake wah jan hebat tenan. Nggih, niku nek biasanipun ngoten niku piyayinipun pancen pun katok. Iya, iya. Ngelmunipun pun katok niki sowan mriki tamune sinten mawon to? Lah, lho iki akeh banget iki. Iki jane ya iki ketua DPP PDI Perjuangan iki kudune rawuh to. Terus ketua iki ngira pantes ngrangkep ketua DPD PDI Perjuangan Jawa Tengah. Iki Mas Bambang Wuryanto, Mas Bambang Pacul mau ya. Terus niki keperluane dalu niki napa? Hari wayang niku piye to iki? Oh, hari wayang to? Heeh. Oh, Kepiye to kowe iki? lah kula anggar duwite entek lali. Jan keparat. Sik to, kowe iki melu aku pas hari wayang wis ping pira ae hitungan. Hari wayang sing ketinggal kaping 3. 3 niki. Ya ora to. Ping sekawan. Ya, Sekawan. betul. Sing kula eling-eling niki Simpang 5 RRI Jakarta. Heeh. Terus tunggale mboten sida Karanganyar kula dibatalke. Ayo arep nagih apa? Karanganyar batal. Mboten napa-napa ning sing baku kula mung nderek bingah wayang diperingati sebagai hari wayang nasional. Heeh. Niki yen padha-padha utak-atik gathuk, Pak. Heeh. Wayang niki ada 3 yang saya unceki, wayang kulit, wayang wong, wayang golek. Betul. Heeh. Wayang niku saking tembung bayangan. Betul.
wewayangane utawa bayangan. Kulit niku bagian yang paling luar. Ya. Yen nyawang menungso aja mung jabane tok. Ya. Aja nyawang bayangane gur jaba tok, nyawango tekan jero. Mula yen nyawang wayang wong. Wayang kuwi bayangan, wong ki wutuh. Nyawang wong kuwi kudu sing wutuh. Betul, heeh. Nek yen wis nyawang wong wutuh aja wayang golek. Tegese goleki bayang-bayang sing elek tuh wong liya. Ning golek ana bayang-bayang elek pribadimu dhewe. Betul, ya. Ngoten niku wayang golek. Ya. Liyane kula dereng ngerti wong urung tau melu. Heeh. Nek wayang klithik. Wayang klithik niku wayang niku bayangane. Klithik niku wong sing golek klithik-klithik. Tegese wong golek kletik-kletik. Golek kletik-kletik niki nggih rada repot mergo SK pun tutup. Ora sarana-rana ya golek liyane. Sing buka. Sing buka. Mriki yen Semarang enten wayang potehi. Oh iya. Wayang potehi niku wayang weton Cenes. Biyen eneng UNESCO ana wayang putih apik tenan ning wayange rada gedhe-gedhe dhuwure 2 kilan. Nggih. Wih, apik tenan. Ning ya wayang golek. Nggih. Sing nglakokke saka dhuwur. Nek perang ya kaya wong perang tenan nggo pedang. Tak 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 anggere kuning bel dibobok digeret. Aku jane wis ketir-ketir. Waduh, kalah aku. Nggih. Nek kula nggih rumangsa tersaing ternyata Hong Kong niku enten wayang wonge, Pak. Ana, heeh. Enten wong. Dadi yen kula ngarani kalau ini peringatan Hari Wayang Dunia pun saemperne karena tiap negara punya wayang sendiri-sendiri. Betul. Nah, India juga begitu. Nggih. Thailand juga begitu. Nggih. Niki yen PDIP nganake Hari Wayang niki pun trep. Ya. Tur niki yen kula onceki yen PDIP niku lak Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. Nek yen sesuai kali keperluan dalu niki pun beda melih, Pak De. Bedane P niku pagelaran wayang kulit malam ini memperingati Hari Wayang Nasional. Gitu. Ya. D. Di Simpang 5 Kota Semarang inilah tempatnya. Ya. Ini malam dalangnya Sang Maestro Ki Mantep Sudarsono atau disebut Dalang Setan atau Dalang Oye atau Dalang Metik. Niku jlentreh, Pak. P pelawaknya Gareng dari Semarang. Niki pas. Ya. Ati yen panjenengan wak sebutane macam-macam yen mriyen dere bominge panjenengan Dalang Setan. Wayang ngubah kaya ora ana sing ngubahke mula disebut Dalang Setan. Terus Dalang Oye mergo panjenengan niku lak satu dalang yang memegang produk apa obat sponsor. Ya. Dalang Metik. Ya. Kowe aja goleke mungsuh wong lho kowe. Aku wis ora tak terjemahke lho. Ning saestu panjenengan pun saged sinebut maestro, Rom. Karena maestrone ilang siji rek. Napa sinten? Lah Mas sapa iki Ngayuja? Sinten? Putra Pak Bagong Sudiarjo. Oh, Mas Jaduk. Nggih, derek kancaku, derek Bela Sungkawa. Heeh. Nggon karawitan kontemporer aku bagian wayang kulit. Nggih, Mas Jaduk no kualitasipun. Nggih. Wis. Nggih. Guyon renek iki. Nggih. Kowe kapan? Loh, kapan dadi maestro ngono lho kowe iki aja lalu-lalu. Ora cocok karo atine. Ora meso to. Wong bar ngrembug wong mati kok karek kowe kapan iki ora urung iki mujak-mujakke kula. Kapan dadi gantine maestro kuwi lho? Mboten. Ora padune arep mujak. Kula wingi bar nyekar bapak temrikule aja kesusu. Wis rasa kesusu nyusul aku kene tak garengane. Kene sing butuh ki gantine Pak Narto Sabdo lho, wis kesel ning kono. Heeh. Butuh dalang anyar jare. Heeh, ning aku ya ora kesusu ora nggih makatose ya ora apa-apa wis. Kula ajeng budal wis ketinggalan BRT kok. Mboten nek saestu Pak. Niki salut lagi kepada PDIP, semoga ini bisa ditiru oleh kelompok partai yang lain atau paling tidak ya kelompok masyarakat yang lain. Betul. Niki kalih ngetokke Simpang 5 Semarang niku pusate keramaian Semarang, Pak. Ya. Pun panjenengan ajeng golek napa?
uwit sing tukul lampu nggih enten niku. Heeh, ana. Oh, lajeng napa? Ning pancen nggih kuciwane Semarang niku rada panas. Karena sini kota pantai. Saya Simpang 5 mriki pancen panas mergo cedhak matahari. Panas. Matahari ndi? Lah niku lho, buri niku lho. Oh iya ya. Mangsane ya mong nek matahari ora nyorot raimu. Aku ku omong karo wong tuwa ora iso critani. Ajane kula nu ajeng ngekek napa ngaturi panjenengan ning Pekewuh. Apa? Semarang lu ciri khasé lumpia, engko tak tukoke lumpia ya mubadir, wong ora tedas. Tedas wae. Ayo. Barene, ben tak pangane engko nek kira-kira ora kolu, aja mbok. Atos le, Pak. Alah ora, ana sing empuk. Oh, tedas. Tedas ya dibuka sik jekuki sing jero to. Engko sing jaba patake raimu. Delok tak goleke lumpia sing isine rabung, isine pring. Wosok. Wong ning saestu lho, saya harus wajib mengeluarkan ini karena ini potensi daerah saya. Ya. Orang jadi warga Semarang harus bangga dengan kota Semarang, ngoten Pak. Lah sakniki kan mboten kula dhewe terus sinten melih sing bangga kali kota Semarang. Ha kowe kelingan ora? Napa? Dalammu Joko Edan. Nggih. Bulan karo aku yang Tawang Mangu kono. Oh royal. Ora royal pateni mengo. Yo tak dolan ya terus bareng anu ning warung. Nah, ning warung ndelalah kono ki sing akeh ki apa rempeyek kacang kuwi. Tur anget. Lah kok Joko Edan Kang. Kowe nek kira-kira iso ngentekke rempeyek iki 5 ku kabeh iki sembayar aku. Ning kudu rempeyek iki lho. Nggih. Ya, aku gorene. 5. Heeh, 5 iku kudu entek ya. Lah nggo wanduk cilik iki. Tak kowe jero anduk tak tutuki sik tuk bareng sajut tak untut. Oh, entek aku ngono. Akale kok mangan kok ngono. Lah wong gen aku ngerti to aku ora diuntuk mbok kei. Ayo, Pak nganggo akal aku. Iki yen jenengan kersa mriki enten mriki Pak niku Jalan Seroja jagung bakar. Lho. Ah gawan rene to? Nggih, saged nggih. Oh, kok enggak tak pangan metu je utuh malahan. Rasa kakian cerewet kuwi adimu Eka di Bali. Ah kajenge ora tertib. Ora tertib iki. Lah wong kula nu sing di omah wis ning kene jengleng te mriku sore teko leda-lede. Ora ngono. Yo ngenteni wektu sing kepenak. Iya, sik ngaturke napa Pak? Karo Mas Bambang Wuryanto, Mas Bambang Kribo, sekretaris DPD Perjuangan. Nggih, Bu Agustin. Heeh, terus karo Bu Agustin. Nggih. Wakil Wali Kota, ya toh? Anu, apa wis bendahara? Bendahara. Nek Wakil Wali Kota Bu Arita. Nggih. Yanti Rahayu, nggih. Paring kapitadosan kalian kula sak Yayat karo Mas Sumanto karo putuku. Nah, Yuli, Yanto, saka Banyumas. Ya, iki sing ngubungi aku panitiane, Mas. Nggih, matur nuwun dipun. Pak niki buah simalakama pun teko. Kok simalakama piye? Kowe iki ora dipangan eman-eman, dipangan marake ngracuni. Kok sing ngomong marake ngracuni iki? Lah mangan kaya ngeten iki, mboten ngracuni pripun? Wah kula di bojo kok ngeten cendhak umure. Kok iso? Cendhake lho. Lah iki upama duwe bojo kok ngene kula jak nonton wayang kulit disuk-suk wong ngoten lho mboten mengkap-mengkap teng dodo. Engko tak jak ning pasar disenggol wong teng sirah cekut-cekut. Wong lah kowe bocah mule nek turune gedhekmu amok kabeh dijeni wong. Gareng engko polahe. Aku mula kok timbangane dijeni bocah-bocah kula turu teng pos rondo. Lah kok tinggurke? Ya ora tinggurke ya karo kowe kuwi. Kok sing sabar nek duwe bojoku sing sabar, Lek. Ngene-ngene iki ya gemati karo wong lanang mangsamu kok dikira aku ki po sia-sia karo kowe. Enak nggih. Enak. Omongan ngono iki metu pajero. Piye? Kae aku ki tenan saestu kula nu nyawang ikan nu ibarate kaya nyawang anu napa roti bakar isi pisang keju. isi pisang keju legi. Pisang keju legi dipangan ora kuat kejune murus.
Lah emang aku kok kaya penyakit ngono apa piye? Ning tenan niki bocah wedok komplit nggih niki, Pak. Iya. Ayu, pinter, pawaan apik, suarane yo becik, iso diapusi. Wah, Kok iso diapusi? Wong ya genah ngene iki kok kena diapusi. Kowe ngapusi Ding ya. Ora. tenan. Nek Eka iki jan tenan aku percaya. Wah, jan pinget. Pek Penget. pek Penget niku napa? apa? Saiki ana apa rembugan iki rak do dicekak apik banget. Wah, jan pinget. Penget iki apik banget. Iya. Oh nek nu pekli. Apa? Ora to iya. Pekli. Pek iki Apa apa? kuwi? Apik sekali. Apik pede. Pede iki napa? Pede. Apik, Pak Din. Oh ya peklit. Tekan ngendi apa kuwi? Apik alit. Lah kono ana apik de kok. Aku peklit. Ora Aja. Ya. Ayo, saiki ngaturno apa rek? Ayo. Kula nderek. Kula niku temriki anak buah komandan panjenengan, Pak. Komandan Ora, panjenengan. ngene. Ya, saiki gandengan ning Semarang iki nang nggonmu dhewe ning daerahmu. Ayo. Nggih. Saiki kowe tak wenehi kamardikan lho iki sing mundhut gending sepirang-pirang. Lho, kula niku pun Ah. merdeka wiwit 45 kok. Hah? Merdeka 45 kok. Loh, ki Pakde mantep ki awakmu dikai kamardikan lek mumpung jek dikai kesempatan go milih yo. Engko nek wis ora iso milih ngono Wah, ra yo. mujekke aku mati. Mumpung isih iso milih ngono to. Mulek kowe iki. Sik, kari nyuwune napa, Pak? Oh. Iki wadanen wis. Surate Wis sing kok. kudu maca kono. Layane- Jalaran apa? Iki gawe aku ki abot ngono lho. Lah yen abot wis ora dalan. Hus, iki lakon kuwi telu dadi siji lho. Ah sampean iki dalam boros kok. Boros piye? Liyane mayang pisan lakoni siji sampean niku lakon telu dirangkep dadi siji. Borose ra umum. Men. Nek payu arep ngopo? Oh lagi niku ngetoke kualitas panjenengan. Lah ya kowe roh ra ning ngendi ben kae sing anu ya guyone rak ya kowe sing dageli ning Nggih, Jakarta niku lakon papat tok dadi siji. Bayarane gur pisan kok. Patine Bure Surawa ya to. Nggih. Patine Dursasana, patine Durna, Pun patine Dalange. bareng para esuk yogane pateni ya. Niki diwaca nggih, Pak. Ha iya monggo. Kepada yang terhormat Bapak Dalang, saya minta lagu Sri Kuning apa Sunan Kuning nggih? Hah? Sri Huning. Lah iki tulisane K iki lho. Sri Kuning. Sri Kuning Sri lho. Huning sing leres. Nggih. Kok Sunan Kuning apa? Kok kleru lho iki. Sri Huning, Pak. Oh ya. Terus Kijing Miring. Kijing Miring, Payuke, Bapak Bambang Samsuri. Samsuri. Kenapa melih? Sugeng dalu Pak Mantep. Pak Mantep. Hei, Sugeng dalu. lah. Cangkeme. Lah wong ana wong ngomong ra diwang. Niki kula Dimas Nggih, Setiawan. Setiawan kirim mbok matamu wis sing cetha nyah. Apa matamu wis ora patek cedhak to, Lek? Maksudnya aku wis blereng. Oh, ngono. Nggih, kirim salam kagem sedulur kula kemawon nyuwun lagu setunggal Liwung, nomor kalih Tawang Mangu Indah, nomor 3 Lali Janjine. Iki jane nganggo rokok apa ora kok akeh raja mak. Kene ora nek apa-apane lho, tak pateni kowe kok dikira pekok kene kok dikira aku ndelekke kok. Ha wong ngono cedhak kotak ya dilebokke kotak apa aku Lah ngerti. golek ana cerewet. Aku ngerti Pak Mantep iki ngene iki lak nglumpukke rokok. Engko anggere sepi dalan dodol rokok. Lah kae tidal. Mula rokoke dalange werna-werna. Apa kuwi? Sugeng dalu Bapak Haji Mantep. Nggih. Kula kadang-kadang pepadi Semarang. Nggih. Mengucapaken Hari Wayang Nasional. Amin. Mugi-mugi wayang langkung rembaka lan Amin. matur nuwun lumantar Pak Mantep wayang bisa diakui dunia. Amin. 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 Nggih. Kangge jambe sak jampi. Lho iki tulisane jambe lho Yohan. Jambe Sinigar. Ora nek Sinigar yo. Ya disigar to. Jampi saya mugi dipun paringi setunggal lagu proklamator pelok 6. Nomor kalih lagu Tukang Cukur. Wah, Mong anu, kok mong gondrong ora dicukul. anu, lagu ki lagu lawas ki Tukang Cukur. barbershop.
Barbershop. Tukang cukur barbershop. Saking kula Budi Santosa. Lagu lawas. Iki dimaca kabeh, Lek. Maca no. Ya. Oke. Piye kok nggih? Nggih, mboten ketinggal. Ki carane maca ngene lho, Lek. Apa? Tulisane ki ora patek cetha. Heeh. Ting kecer ana diklumpukke sik. Lah ngene, ndang mangap sik. Ah, wis nglumpuk. Malah beser iki kok. Bapak dalang kawula nyuwun gending ingkang Iso maca ora? lah ilah biyen sekolahe bayar apa ora to jane. Kok cilik-cilik. Nyuwun gending sapa ngira? Terus modernisasi desa. Desa kok Desa. Lah nyong kan wong Kebumen asline arep ngomong ya sakarepku arep ayo arep sing penting nggonku A. Wis ketok asline. Ya anane kaya iki nyong mau ya ketemu balane dhewek nang kana. Panyuwunan menika kagem ingkang wungon sedaya tokoh masyarakat sedunia dalu menika. Dadi keng mriko tekan niku kabeh sing mirsani. Jane kowe iki sindian apa tukang parkir tanganmu Lho diaplek. piye? Lah aku rak yo ngomong sedunia berarti kan dari ujung sana sampai ujung sana nggih Pak Ya, nggih. Lah betul. nggih. Mulai ora ndang duwe bojo. Polahmu. Akeh golek-golek. Polahmu Akeh kaya madik-madik. Matik-matik kabeh Ora sak rembok bojo. Saking kula Pujana, keluarga Mbubaan, Mijen Semarang. Matur nuwun. takon, ora sak rembug apa? Bojo. Apa ora iman-iman mbok ngurke iki? Aja rondo kesuwen. Rondo itu banyak godaannya dan di mata orang lain akan timbul negatif kalau kamu tidak bisa Gosip. menjaga. Gosip. Yang penting kan kita berhati-hati karena saya menjadi janda itu bukan karena kemauan saya sendiri, tapi itu atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Aku pomo karo kowe ya wegah. Lah ngapa? Guru pomo kok. Upama. Assalamualaikum, sugeng dalu Bu Cangik. Kula anggota WMC, Wayang Mania Community Semarang. Nggih. Kepareng badhe dana swara, bawa sinom sang proklamator, ketampen langgam sang proklamator. Kagem sedaya anggota WMC Semarang, Klaten, Cepu, Rembang, Pati, Solo lan sanesipun kanthi atur sugeng mirsani babaring lampah Bima Bangkit saking Jumanto. Nggih. Lan C, aku yo ngaturke penuwun karo Kas FC. Kas Iki FC. Anung Surata Fan Club Fans Club. iki penggemare yo rawuh mrene malah Nggih. maringi apa-apa. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun, Mas. Tegese ngene lho, aku matur karo para kadang-kadang sutresna wayang kabeh. Nggih pripun, Pak? Aja mung tresnani dalang siji lan sijine. Monggo, pokoke dalange sapa ayo disengkuyung diramekke ben saya ngrembaka. Nggih. Ngono lho. Ya ta? Nggih, leres. Ah. Jangan terlalu fanatik, kalau Ya, terlalu nggih. fanatik nanti malah dampaknya negatif. Ya, nggih. Monggo, sapa neh? Ayo. Niki enten setunggal malih. Sapa neh? Dumateng Pak Dalang mantep nyuwun lagu Simpang 5 untuk keluarga besar Partai PDI Perjuangan. Sopo Le? Lah sapa kok? Lah wong kowe sing nom ora ngono kok. Dari Roben Temanggung. Nggih. Oh, nggih. Nggih. Nggih, pun kula waca. Ya, wis. Wis saiki pertama kali diuneki Simpang 5 sik. Simpang 5. Ah, nggo pambuka, yo. Cek niki lagu niki kula kentunke kagem bojo kali anak kula sing do nonton ning ndi. Oh, lah kayak Ndi? Kayak anakku karo bojoku. Mula kowe aja cedak-cedak 5 meter saka aku. Ndek iki sing mbok gawa dudu kae iki, Lek. Ndi? Wingi iki rada kuru kae kok lemumen. Kae kirik. Heh? Lah sing ning Jakarta kae sapa, Neng? Sing Lah. Jakarta niku bekas demenan sampean kula jak. Dus. Oh, padha-padha elek-elekan ayo. Aku kok dijak elek. Baik. Masa dijake wis elek. Nggih. Nggih. Yo Mas, saiki Simpang 5 sik, Mas. Simpang 5. Nggih. Nong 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 nong. Ayo ngono lho. Ganipun sang bonang. Yo.
Pancasila Semarang kumandang pranyata serbaguna swasana rame rakyat gedhe atine ing Jawa Tengah wis pengambangun jero kutha tekan desa ngadesa saben dina minulya simpang lima biguna upacara keperluan umum simpang lima ria ing kutha Semarang. Yo, ompae. Ngono nine. Pak Sekar simpang lima ria lapangan Pancasila Semarang kumandang pranyata serbaguna swasana rame rakyat gedhe atine ing Jawa Tengah wis membangun jero kutha tekan desa ngadesa saben dina minulya simpang lima pigunung upacara keperluan umum simpang lima ria ing kutha Semarang. tinggalane Suwargi ya, Neng. Nggih, karo Suwargi Anggrek. Mriku wingking hotel niku, Pak. Ya, ini wingking hotel. Aku ngapulane kono 3 tahun. Nggih. Ora ketang ya mung dadi tukang pijet karo Pasi. Nek sawap entuk-entukane ya akeh tenan. Sawapipun. Ya. Sawap aku iso gawe gending, iso gawe lagu ya Cildawuh karo guruku Suwargi ki Narto Sabdo. Secara tidak langsung apa? Niki enten pembagian door prize. Ya, ya mengko door prize mak mripate picek ngidak sikile wong lho. Lah sing ngakon ngadeg ning kono ya sapa wong kono ya jembar lho. Ayu-ayu sikile kapalen. Nang ngidak kasap. Kasap ora krasa blas. Kok door prize mengko ana. Nggih. Engko ngene, iki ora ana door prize nggih. 10 nek ora kelem. 10 kedak engko nggon limbuk sange. Limbukan 5. Oh, engko nggon goro-goro 5. Nggih. Hebat tenan iki. Tak kira nggone Gojek perjuangan le apa ya? Le nyembadani ya ora tekse ora baen-baen. Wah, hadiah utamane ku entuk hadiah karo entuk mangan, entuk ngombe. Wah. Hadiah utamanya luar biasa lho, Pak. Iya. Gedung. Dhuwur kae. Hadiah utama. Endi? Kae. Iki kowe iki rada suwung apa piye? Lho, kan wis cemawis ditata ning kene to. Kae ora hadiah, kae iki hotel. Kok dihadiahke? Lah hadiah sing hadiah iki kendaraan roda loro karo mobil. Oh. Lagi gambare tok lho ning kono. Ya. Yo sepeda motor enek 10.55. Nggih. Ya. Sik lagune ya sijingkas. Napa, Pak? Napa, Pak? Lagune sijingkas. Lah kuwi mau apa sing kira-kira kena dijogeti? Sri Uning kuwi mau piye? Sri Uning. Nggih, Sri Uning kenging, Sri Uning. Ya. Sri Uning bar Sri Uning lenggiran sing joget Mbak Sartini karo Eka. Wah, cocok. Nah, bar kuwi pembagian ya kuwi door prize sing nomere cocok iso mulih nggawa sepeda motor. Kudu ditumpaki saka kene. Nggih napa dipikul. Sepeda motor. Sri Uning dipun bawani mboten? Ya, dibawani. Nah, sing bawa sinten Rama? kowe no, ngopo? Bayar lara-lara 750 e. Wis tak omong kok 750 kadene 1000 karo diculek peralatannya kok. Bismillahirrahmanirrahim. Ya.
sinebut pahlawan putri Sri uning mustika Tuban putra Kanjeng Suralawe nek nyuwara japik swargi Pak Mureng nek karo kowe nggih wong kula ki mau ngampas kok anak ragil kuwi ibarate ampas iki lowong-lowong iso neruske wong iya heeh Duk rokokku. Piye? Entuk rokok? Wah, Lek main ning Semarang entuk rokok Yogya. Malioboro. kowe iki ora ngerti, merokok itu bisa membunuhmu. Ngulakno rasa ngerokok. Iki lebokne tasku, Bude. Kowe iki jane sinden apa preman? Lho piye to? Kancane entuk rokok didemek kowe urung. Nang iklan-iklan kayak merokok dapat membunuhmu. Ngerti ora? Aku ora ngandel. Ora ngandel. Sing bunuh aku kuwi Gusti Allah. Nggih. Lah nek tulisane lho. Merokok mengurangi kesehatan, oke. Nah, setuju. Nek merokok membunuhmu kuwi gobloke wong ora diago. Aku lho. Rokok membuat impoten, barangnya aku ora percaya. Lah kok iso? Aku bar ngerokok malah njuk terus kok. Iki padune wong ngeyel, ngono lho. Teno, aku kepethuk wong wedok gragas ngeten iki nggih. Kok sampe ning anakku gragas lho mangsane iki. Lah kuwi rokok kok bogowo. Iki aku saking gematine iki tekan ngomong kok tak openi tak ijolke beras. Lah ngandel ora. Ayu-ayu kok kere nggih. Ya. Tuk pranggung bojona goro ngebelo Bebelo ora ngebelo. bebelat babelo Jan lambemu kaya silet pitik oleh. Wo, cangkeme. KTLK Apa? telek ngene-ngene nggo ngopeni anak bojo kok babelo wirat moyo Itu malah ngorok. tan wurung Sri uning gugur dadi kusumaning bangsa Dadi mustikaning Tuban ya. Tuban ku wong lokal yen bangsa nu pun nasional, Pak. Ah wong kuwi Sri Uning kok wong lokal kok, Mbok. Lokalisasine pundi? Jelas karepmu ngono lah. Oh, khusus Pake kok malah muring-muring. dadi mustikane. Dadi mustikane. Dadi mustika Tuban kan? Nggih, dadi mustikane Tuban. Sing muni, ayo saiki aku njaluk Ika. Monggo. Yo, Kak. Alah. Ae, Kak muni sing jogeti gareng. Nah, terus jenengan Kula napa? ngagungan. Kula nembang Ika, kula joget lah jenengan napa? Aku ngeprak no. Aku jejeki keprak apa jejeki kowe? Nah, iki sing tak goleki ya niki lho. Ora urung arep jejeki aku to. Ora ngerti kene sing nyekel simpang 5 barat. Alah, ora wedi. Sri Uning mustika Tuban labu tresna tuwin sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wus prasetya nandhang prengti
Kula niku nek nembang teng mriki niku jan wedi saestu niku lho Pak. Nek tumen jenengan niku ya gaya-gane teng mriki niku senior luar biasa. Napa mlen niki teng daerah Semarang niku daerah budaya, mudeng teng babakan seni niku jan kula niku wedi. Ya kudu diopeni sing nggih, tak ati-ati. Napa to, Lek? Kene boyoke ora kuat. Juweh. Ngapa wong aku ki lagi matur karo Pak Mantep lho. Maturi posisiku ki ngene lho. Iki agar kesuwen sasis kena. Nembang ari nembang kok juweh. Nembang ora? Ya. Nembang ngomong terus. Kancane kesel barang ngomong tinggal ngomong terus. Nembange kapan ngomong omong. Ya omong sakarep muring sakarep mumpung ijek iso. Katresnane Wiramaya tinampi dening Rara Triuning sanadyan wekasane Lena alabu negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sriune mustika tuban laku tresna ing kabaya pati marang Raden Wiratmaya kanggo prasetya larang grangti Sriune katan greta kanthi nipta kadange pribadi Wiratmaya putranira sira lawe adipati Sriuning putrane ngabdi wong Sopati nalika engkuni kapupuring Madyalaga prang agung lawan Minak Jinggung. Jan gayeng saestu lho Pak ngaten niki kula sing seneng dadi marai melek teng mripat kula niki wane ngantol lho kula. Marai gayeng temenan. Iki apa to Lek? Katresnane Wiratmaya tinampi ning Rara Triuning senadyan wekasanira rapek lena alapu negara. Ya. Kan gayeng tenan ya yo. Kandhani yo. Ngimbangi kali sing ngendang. Hah? Ngimbangi kali tole pengendang. Heeh. Niku napa? Niku pernah napa jenengan niku? Putu. Nah, Sinten? Yakut. Minuman sehat. Aku juga di. Minuman Oh, sehat. minuman sehat iki. Yakult. Yo dalang. Dalang nom. Weton Banyumas. Iki wayahe keluargi Mas Gino Siswodarito. Nah, Mbak Wah. Mas. Iki bojone sing iki. Oh, niki kendaraane. Nah, ini heeh, iki bojone kae. Iki bojone niki. Ah, bojone. Tiwasan aku marep nyedak jebule niki. Oh, golek apa?
Pertanyaan. Gelet apa karo iki? Kae bojone Yakut. Kak, nggawa loro lho mangsamu. Pon loro. Diomong cek kono. Mbok aku sing nomor 3 gelem lho, Mas. Wo. Ngetet. Lho malah gotong royong apik kok. Gotong royong. Tak goleke sing isih legan. Tenane, Lek. Sing jaga WC kono le. Ya, Reng, dijingkas Reng. Napa, Pak? Dijingkas. Iki kei beksan linggiran. Oh. Mbak Sartini sing saka Cilacap nglengger bareng karo Eka. Wah, Bareng karo Rini. Telu. Ya, Rin. Wah, Dan. Pak Mantep pensiun dadi dalang. Piye? Hargae pesawat, anake wis tuku pesawat. Anak dalang kondang larang kok dolanane pesawat kok ngene iki. Nganggo remote. Kon ora dituruti ya rewel. Anake Pak Mantep kok pesawat cutik. Tukoke mobil-mobilan ya. Apa kuwi setiring atek tugel ya wis. Nggih. Mbuh piye. Mboten sing penting bocahe iso dalang kula seneng pokoke. Ya. Karo wayang ngono tenan. Wayang karo kendang. Sakmene nyabutke wayang kok pintere Raja Mak ku anggere wis dewasa lho iso ngedol wayang bareng iki. Tenan. Oh alah long. Ponak Bagas Sumbilung. Nah. Ponane le ngegong lho. Ya. Iki lengger gedenge eling-eling Banyumasan. Sing nembang sinten iki? Sing nembang nyonyahku. Oh, buke. Ya. Buke, wah. Paling iki wong Banyumas nek ora nembang Banyumasan wis ora pas. Nggih, kula pun dijamoni buke kok. Nah, Kodhok dijamoni kari turune. kuwi nyonyahku ki nggawa apa-apa tenan, panganan nggawa, obat nggawa, omben-ombenan nggawa. Wah, niki mboten bojo dalang ngono pegawe catering kok. Nek kene karo bakul mangsamu. Nggih. Ya Bu, Sideni. Eling-eling Banyumasan sing jogeti Mbak Sartini, Rini karo Mbak Eka. Karo Gareng. Loh, kok kula? Engko bar iki terus apa kuwi? Door press-e dibuka. Nggih, door press. Monggo, ya maju. Ya. Thank you.